Nah, ning arepku iki ana 7341 sing biyen nomere kuwi 7110 biyen nomere. Saiki wis ganti 7341 di sini. Endi? Solo 22. Hah? 22. Solo 22. Oh, mantap. Sumber grup 7341. Ngarepe iki mau eneng Senopati 7482 penumpangnya separuh bis apik banget soalnya untuk operan cekokane dia Yoda. Ora. Oh, oke, okay, setuju. Biasanya tangannya keliru biasanya. Tangannya iki. Ya. Mantap. Dina iki aku arep nge-vlog iki suwe banget ora tak vlog 7341. Iki mbiyen terkenal zaman 7110 supir mbiyen Pak Haryanto terkenal banter. Iki mau bisa dong parkir untuk penumpang ya mbak-mbak yang ngarep. Gue sopo ya. Mungkin penggemar ya. Wih lah benar. 7341 dina iki spesial engko supire X STJ X Redik STJ engko didelok wonge lagi neng dimbuh iki. Selamat selamat. Iki lah selamat iki Mas Kentung iki kernete iki. Wah. Kentung hari ini jalan 7341. Ayo Pak, ayo Pak, ayo Pak. Biasa. Niki. Tarif biasa. Niki mandor teladan kita menggiring penumpang. Seko alun-alun digiring penumpang. Ini Mas Kentung sing saiki wis reareo. Piye Mas? Sehat Mas? Los. Mantap. Tetap semangat. Ini pejuang kehidupan yang sebenarnya, guys. Piye Mas? Sampean berduet karo driver XSTJ piye Mas? Alhamdulillah. Biasa apa? Lancar. Oh, lancar ya sebenarnya. Piye gawanane Mas? Miak-miak apa piye Mas? Untuk saat ini untuk 3 bulan aja sih. Aja. Tapi penak gawanane. Berarti sampean iso angler. Mantap, mantap. Ayo, Pak Warno monggo ngendika menapa? Penak, Pak? Eh? Gak iso ngomong-ngomong. Gak iso ngomong. Utang akeh. Hah? Utang kakean utang. Semangat kerja. Iya, bener-bener. Ben iso ngelalekno. Iya, ngelalekno sapa, Mas? Utang, Mas. Mantap, semangat ya. Aku selalu mendukungmu, Mas Kentung. Mantap banget. Salah satu jining kru yang paling friendly senior iki. Ketahun piro, Mas, nang sumber? Ketahun piro? 2005 ya. Berarti sih kelingan lakon-lakon SR tahun 2008-2010-an ya? Das Lili. Hmm? Das Lili. Ah, bener banget. Kayak kelingan gak? Tommy Lemu kelingan gak? Tommy Almarhum sing wis biyen kan ya padha kowe ya Lemu. Tapi yo ses tenan ya. Papi. Aku pertama ngeliat sama Papi. Mar Malahan. Oh. Rosi warna kelingan Rosi ya. Wah, ya padha jenenge to. Padha jenenge ya Pak ya. Sampeyan jek kelingan. Rosi Warno. Heeh, Suwarno Rosi ya. Wong tuane ruwet wong Jombang ya. Mantep jaman biyen artisnya akeh banget. Ono Pak Fadil, Kakang Aris ya. Kae si ono Gayeng biyen. Tak Usum Tower. Ora Usum Tower. Tinggal delok ngarepe, ketok resik ya ngarepe cedhak. Lah. Nek saiki iki ono fenomena, guys. Dadi aku mau barembugan karo Mas Kentung. Jika bis belakang terbunuh, istilahnya penumpang dihabisi, kuwi sing salah kernet ngarepe. Nek jaman biyen sing salah kondek anu sopir, nek saiki sing salah kernet lah. Iki eneng fenomena ngono. Oke, iki saya parkir iki ya. Iki mau bar intermeso ketemu Mas Kentung sing saiki reareo dadi kanca-kanca sing pengen bareng. Bareng numpak bis Mas Kentung mungkin angel goleke iki. Yo Mas yo. Soale reareo cekelane kae itu siji songo enam dan bagus wis ora dicekel meneh. Kangen ra karo Den Bagus, Mas? Kangen longgone. Hah? Kangen longgone. Kangen apa? Longgone. Longgone apa? Ombo. Oh. Oh jembar ta? Lu jembar ya? Mantap. Apa cekelan tak robak kabel. Oh, ngono. Jadi itulah muga-muga engko Mas Kentung ana rencana golek cekelan. Kemungkinan ning Abang. Abang. Loh, maksudnya piye maksudnya? Nyadang ning merah. Maksudnya wisata? Oh, Mas Kentung berencana mau merambah lagi ke Golden Star. Biyen wis tau jare, Mas. Pun patas juga tau. Patas ya, biyen. Wis iki arep bali nang rono, Mas. Oke. Kelingan, Mas. Hah? Kelingan. Oke. Kan nang nganggure ning garasi. Tapi langsir-langsir ora tau.
Wih, Aan. Aan mlaku iki pitu-pitu. Setia deh, Pak Budi mlaku iki deh, Pak. Deh melu. Mantep. Jos, nonton bisa sih ya, Mas ya? Iya, Mas. Mantap. Montore wis. Bu, kayak penumpang-penumpangnya wis do selfie sih. Oke, kurang-kurang menit, Lek. Kurang 5 menit engkas iki angkatane 940. 5 menit meneh iso udut sak batang. Udut sih. Udut sih ya? Iya. Enggak. Apa? Iki, enggak. Iki lho, delok. Kacau. Wong rokok kok mendem. Ngapa, Pak? Ngenteni apa? Ih, sampeyan iki saiki kumise tambah putih lho, Pak. Saiki ana irenge lho. Biyen iki putih kabeh. Nah. Iki lho, bis lumba-lumba andalan masyarakat. Angkatane engko jam 09.40. Jadi kanca-kanca sing bareng aja sampe ketinggalan ya saka kene. 09.40 cul terminal Giwangan. Jadi standby setengah 10 wae, oke? Okay? Kayak no penumpang setia SR kae le nang kono kae lho. Ibune kae. Endi kene? Ah itu hak. Sepeda endi iki? Pamit. Pak, selamat. Udu. Apa? Deril. Wingi selamat ya? Lah wingi. Nah, iki guys, bise wis ready ketoke penumpang-penumpangnya do munggah. Ya penumpangnya biasa ora akeh banget tapi lumayan. Nek golek wong 10 isih kecandak iki. Soale mburine iki langsung bar iki mira ya, 09.40 budal. Sangat terlalu atau 40, terus berini ini Mira ini angkatannya sekitar 46, jadi 56 menit. Jadi parkir 15 menitan ini basic ya, parkir 15 menitan Sugeng Rahayu 7341 dikawal kernet senior, kondektur senior, penumpangnya ya senior, kayak penumpangnya mahlungo ya Raih Donumpak. Ayo, nah, ini penumpang langganan nih Mas Ali Klakson nih. Penumpang langganane Ali Klakson iki lur. Iya. Sok gawake salak iki. Juragan salak iki. Endi Mbak salake Mbak? Sampean kok pilih kasih nek nek yamene ra nggo salak. Ya kan salake teko Solo. Oh ngono. Nek sore digawake terus lah iki. Hati-hati yo. Nggih, hati-hati Bu. Sehat-sehat, ge. Waalaikumsalam. Iya. Lewat ngarep po. Oh iya. Wah, penumpang spesial lagi. Pelanggan SR setia lagi. Iki nunggu setengah jam lagi mau. Iya. Ya, hati-hati Bu. Salahnya jual Bu. Ya, Deril. Iki lo, Redik STJ. Wih, hati-hati ya. Yo. Poin datung. Poin sik, sitok. Mbak Ek lambi kuning, jangan sampai lepas. Ayo, Mbak. Ngawi. Wah, kancaku sing paling apian dhewe iki. Jare Mas Geril, pesene Mas Geril. Piye? Utamakan pendapatan bukan kecepatan. Lah, setuju no. Sose. Utamakan keselamatan. Ya toh? Umaku walik kowe iki. Woi, jan. Kripik tempe. Katanya dipikir no, Mister Kentung, gada, yo, sensasional, Mister Kentung berduet karo driver X STJ Redik, mantep tenan nih, penumpangnya ya lumayan, Torono penumpang langganan bareng, mantep banget. Ibu-ibu gue, anu lo, pas tau tak video pas aku video Jandis Ribon. 70 sudah telu pas kan gak usah lakeh banget dong aku barang dinaik apian banget nek konco-konco lali iso ndelok videonya sing kuwi ono kok neng YouTube kok search bae sing Sugeng Rahayu 7063 wih ono oke okay? Ojo lali di like karo di subscribe ya saki sing parkir iki kok angkatannya 56 ya jam 9.56 menit kudune mburne iki ono meneh SR kentung bian tapi ra dipasang dina iki angkatan jam 10 terus bar iki kok lagi SR kuwi angkatan 10 seprapat.
Oke ya guys ya, sementara ceritanya ngono sih tak melaku-melaku dulu kahanan menawa nang patah enek bis